dengan dumateng Bapak Sutri Purnomo ugi Ibu Pani Andini selaku tuan rumah kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Nggih, sumangga Ibu, Bapak yang punya hajat. Ugi Mbak Kemanten, Mbak Selvia Arifiana, juga Mas Eko Yulian Arifianto. Semoga. Ya, untuk mempelai wanita dan masnya barangkali minta lagu atau gending, mau naik di atas panggung juga boleh. Pundi niki yang punya hajat? Oh nggih. Masih OTW. Kasih support Mas Ari. Ya, spesial buat yang punya hajat, minta gelang alit musik. Ayo Mas Ari. Bareng-bareng karya bersama Ari Dada. Kelakon seminilah wasi isayori langit yani semono sunyi bani muloriko kudyangani ati Nggih, salajenge kula aturi Cak Leman saking Ngoro, ugi Cak Sulkan saking Jolotundo, juga Bapak Kandek, juga Bapak Ngusian saking Kalikatir. Monggo kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Ugi Bapak Sai Bendungan, ugi Bapak Gendut, nggih semonggo kali Pak Jepri, Bapak Dayat semonggo, Bapak Dayat warung sate.
Jarik lorek ngudarasa. Priyantun mawon cek mboten kemruwel. Warudaya. Ricik-ricik podang kuning. Si kendo
Rama golek bojo sing setya setuhu waton wong setya setuhu aduh Rama yo remadeng lawo sambel tomat apa nek dik arep mateng lawo sambel tomat lho Rama golek bojo sing ati camat waton ora camate lodruk Rama Rama yo remadeng lawo iwak pindang aku nek dik lawe arep mateng lawo iwak pindang golek bojo sing manjak kendang watone panjak kendang aduh Rama arep mateng lawo sambel terasi arep mateng lawo sambel terasi golek bojo ati mantri esok awan keluyuran anggolek sing saya mubang mindaran gyalku gyolek ora raja esuk awan nganti bengi eman yang ngerti liya kawan kleyang tak sawang mencelok di gang kejon jangan tak rindik joko katuhan sarwing oceh dewe ingat jlepeclo elo kae tak sun bocah ngede padang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis itu bunga yang katonnya ding selera ora bakal hatiku kekiwaan yen si podang adut ati kebranan ora metu atiku tak jaya nutro tak tranandi yen tutut kulite yen tak rasa atike rako ton nyadang trisno amarga nyawa mung sliramu yen nyawang sing tancah abeto hati pancen iki kahananku rekoso doa yo sliramu ning biyen kowe kondo yen tresno pengin urip karo aku
janji musik wingi sakjaroning sarawungan nyatane kegudaliya cawe tak sangane lara iki aku sing rasake najan sliramu tresna nyatane ayayae seneng tanpa rondo gantungan. Cuk. Didukung YouTube channel Gadis Multimedia Edi Channel. Kenduk ayu jenengmu sapa sliramu piye dhuwara lilanono aku nami Krisna duwong ayu klapa muda leganono Nami kula Mas mesti kolaras sampun dangu ditinggal wong lanang. Kula niki si rondo
lali janjine Samboyo. Nggih, gandengane ricik-ricik wau lho, Cak niku Cak Kaseri. Sumangga. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwel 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 lali janjine kandhane alesane mangkelake sapa wong sing ora gelo akadul dandan kowe ora teko janjane kowe ning ngendi galagatmu sajak nyupriyani adikku sun jaman kowe kencan karo wanita liya matur suwun matur suwun nggih. Oh, merah jambu Mas Ari. Manten niki nggih niki terakhir lho nggih. Matur suwun. Lintune pengen mandap.
Demikian tadi Anda telah dihibur bidadari-bidadari Ludruk karya baru, tentunya dalam acara Gending-gending campur sari. Hadirin dan para pemirsa yang berbahagia, untuk acara kami selanjutnya akan hadir 3 seniman muda kami, di antara lain Cak Prasetyo Wahyu Sejati,